Nen Bandar TKI sing parean sareng bapae Monik pamae Arine Gedik sing duwe ika pama Emarla Utuh najan pan eyang sing pertapaan tal kandak rawu kados-kados tingali kadaan Astina kesampun gergenting kayane urip dhewek ora bagus senajan Astina ngrebut kemenangan Astina duweni kemewahan mamae iti srek mamae Saipul putrae gedhe ari wong tua si ora segan-segan mituturi anak putu duwe anak tenggang rasa urip bermasyarakat silih asah silih asih silih asuh wong tua pengen bakal ngomong mengono sejen kaya wong tua zaman biyen mama bakal wong tua pengen si kurang gaul kurang level mamae iti sing ngerti di malas mamae Saipul putrae Gedik sing duwe asem gede mamae Neni mamae Neli lananging jagat dhewe sareng mamae Peti minakan Arjuna Ireng sing bedalan pantura mamae Nurmini eneng sing paling sayang mama Suparta Mimi Indra sareng mama Faizai Gedik minangkane pos STE Losare ora lali selawase Mimi tunggu santi emang sayang nalon-nalon keranginan Mimi kumuntur piwasaron maka dingin sareng mama kumuntur Gedik ora bakal lali ora lali selawase bang putih ninggelan teliti hati-hati sing teliti sing hati-hati sing teliti sing waspada abawangin papai kilangan aja ilang digawe namun
rakadi merah anggresyan busana kadi sang inten inabung dadi ingkang semirang saksenangan dika sang Prabu kesuwun sanget rama panembahan uga Eyang Resi Bisma memang ngandikane Eyang Resi ngerasa anggres ning batin kula yen kula tiyang dados pemimpin kedah gadai tenggang rasa ingat kenakalan kula ingat kejahatan kula Eyang terutama duduning wong sejen yaning dulur kula dhewe Adi Pendawa wis karuwan wonge tek racun negarane dirusak dibakar ning Raja Luswa Pangkapaha Prabu Lodra Pariboga malah seniki gencareng kabar pesating becek yen Adi Pendawa ngenger ning negara Wirata hari ngenger iku alias mondok Eyang negara wis ora duwe akhirnya mondok ning Wirata memang kula kathah dosae kelawan Adi Ki ning kene sebutane wong tua sing kurang level gini jadi beli narik semangatnya anak putu beli malah gawe lemah terus nggih mama mboten pisan-pisan ngandika urusan engkok maupun jare engkok nggih